bahas masa lalu. Zaman-zamane biyen niku ana wong sing jabatane tinggi. Kekuasaannya luas. Sugihe mboten umum. Kuwate pol-polan. Tapi dia sombong. Siapa dia? Fir'aun. Nek ana wong jabatane dhuwur, kekuasaane gede, bandane oke, kok disertai dengan kesombongan, ora beda karo Fir'aun. Kalau kita tarik lebih ke belakang lagi, ana wong sing ngelmune dhuwur, sundul langit, sregep nyibadah tapi sombong, berarti ora beda karo iblis. Iblis itu ilmunya lebih tinggi daripada manusia, tapi sombong, akhirnya dadi iblis. Nek menungso kados derajate awak kiambak niki wis pinter ora pati pinter, tambah sombong, berarti luweh mending iblis. Berarti pentingnya tawadhu. Ngomong-ngomong masalah tawadhu, kula kemutan guru kula putranipun almarhumlah Simbah Kyai Haji Warsun Munawir Krapyak Yogyakarta. Asmanipun sering dipanggilipun Abah Nanang. Ngendika ngeten. Tawadhu iku ora iso didelok saka ndingkluke sirah tok. Nggih. Memang kita kalau di depan orang sepuh atau sesepuh itu kita senantiasa ndingkluk itu sebagai simbol bentuk bahwa kita menghormati. Leres napa mboten? Tapi tawadhuke ati ora iso mung didelok saka sirah sing tansah ndingkluk. Sirahe ndingkluk nek atine ndangak percuma. Nggih napa mboten? Kaya lagu zaman sakniki nika digaspol ndangak-ndangak ngoten nika kicau mania malah nggih. Sirahe ndingkluk atine ndangak ya percuma. Wong Gusti Allah niku mresani saka jerone ati. Suwarga niku didelok niku mboten saking rupa, tapi saking ngamal sing dilakoni kanthi ati sing ikhlas. Nek suwarga kok didelok saka rupa, wong sak menten kula panjenengan ora ana sing mlebu swarga. Sing mlebu swarga ming artis-artis sing mulus-mulus, muslimat fatayat ansor NU awake ana sekrupe ora oleh mlebu. Di kanu panggil misal karo malaikat. Fatayat, fat maju fat. Fatayat maksudnya niku nggih. Wah lumayan iki glowing. Buka coba kudunge. Oh jebule kok malah anu yo jangan bening lawuhe bandeng raine glowing gulune ora sida mlebu swarga. Niku nek swarga didelok saka rupa. Ganti muslimat mat mlebu mat rene maju mat. Begitu maju, wah iki lumayan glowing juga. Jal delok tekan ngisor, walah padha wae, jangan bening lawuhe petek raine glowing tungkae. Lah iya ora sida mlebu swarga. Tapi Allah tidak melihat harta, tidak melihat rupa, tapi melihat amal. Mulane lanang wedok padha wae sing bedake namung napane. Kok malah ana sing guyu, sing mburi ana sing lirih meni barange. Sing bedake amale, masyaallah. Mulane nek ana wong wedok tanglep ngeten, Bu, jarine wong wedok niku kan mesam-mesem. Nggih. Inadzarta ilaiha sarotka, kalau dipandang wajah istrimu hai laki-laki akan menyenangkan hatimu. Dadi sing jenenge lambe niku tarik teng mundur, Bu. Ampun tarik maju. Nggih. Njuk enten sing tanglet nggih nggih. Wong wedok niku ken tansah mesam-mesem. Tapi nek sing lanang kados culik mecucu karo terus pripun ngoten. Wong jarene wong wedok niku jarene ngeten nggih Bu. Swarga nuno
neraka. Swarga neraka istri pun. Setuju mboten Bu? Mboten setuju, sorry prei kenceng mboten Bu. Wong jenenge amal niku tergantung pribadine dhewe-dhewe. Tapi memang sebagai laki-laki Gusti Allah ngendika, "Qu anfusakum wa ahlikum naron." Wong lanang kudu melindungi dirinya dan keluarganya alias bojo dan anake supaya terhindar dari api neraka. Mulane sing jenenge nafkah batin bentuke napa Bu? Lah wong kula nggih nate tanglet tok ya. Bu, nafkah batin bentuke napa? Wong pirang-pirang, Bu. Jawabe bareng, kikuk. Nggih leres salah satune niku. Tapi nafkah batin bentuknya tidak hanya itu. Termasuk maringi pelajaran ilmu agama itu adalah bentuk nafkah batin. Mulane ana wong wedok ngibadahe ora sesuai syariat kok sing lanang ora iso benerke, nek sing wedok dosa lanange melu. Ayo kuwi. Terus malih termasuk nafkah batin jangan sampai membuat istri rasane nelongso. Jangan sampai sebagai laki-laki nek karo wong liya nyah-nyoh lemah lembut tapi dengan istrinya sendiri seperti lelembut. Nggih napa mboten, Bu? Setuju napa mboten? Masya Allah luar biasa. Pak, setuju mboten, Pak? Mesakake ngalamun bapak-bapak. Cobi kula tak ngetes jenengan ngantuk napa mboten, nek kula matur halo jenengan jawab hai. Ngoten nggih. Halo berarti jenengan dari ibu-ibu dulu 1 2 3 halo Bu. Halo. Luar biasa, tepuk tangan kagem ibu-ibu. Nilainya 10. 10,5 tak ibu-ibu. Sakniki bapak-bapak 1 2 3 halo Pak. Turung-turung kok digeguyu toh Pak. Mbok mesake toh Bu, lihat wajah suamimu kerlap-kerlip di sana Bu. Halo Pak. Kayak Bu ngaturi buah semangka, suami memang tidak peka. Maksudnya selalu tak selani ngeten iki ben tidak ada ibu-ibu sing merasa lanang kok ra peka, ganti ajeng jenengan ganti bentukane napa jo sami kabeh nggih to. Lah nyatane teng mriki sedaya ya ngoten niku bentuke sami kabeh. Nggih. Dadi ampun rumangsa pengin ganti. Leres napa mboten? Maksudnya niku Pak Bu, ojo sampai rumangsa pengin ganti. Kalau panjenengan merasa ndek bojo kok kadang kok jan ra peka tenan, dikandani sesuk ke terke tuku emas wis meni iya. Mandang tekan dinane Mas, engko ya jam 2 ngopo? Njuk kadang niku sing marai seorang istri harusnya selalu halus tapi malah dadi makhluk halus. Nesu-nesu gitu. Dadi wong lanang aja galak, dadi wong wedok aja kaya Kunti. Niki jawaban saking wau. Njuk pripun Bu nek sing lanang kok mecucu mendelik nggih mboten sah digalih. Intinya kita niku didhawuhi sesuai syariat konsumeh, tapi bukan berarti njuk sing lanang merengut mboten. Wedok dadi wedok sholihah, lanang yo dadi lanang sing sholih. Kembali lagi ke tawadu, rendah hati. Nggih. Kula panjenengan sirahe tansah dingklo, tapi ning jero atine isih seneng dipuji-puji, dianggap andap asor kok rasane mumbul, berarti belum mendapatkan sejatinya arti dari tawadu. Dugi mriki mudeng napa mubeng? Mudeng nggih. Kula panjenengan sinoso lemah lembut atine ndingkluk sirahe ndingkluk tapi atine isih rumangsa luweh apik utawa paling apik berarti durung
tawadhu. Kula panjenengan tawadhu niku mboten nenten rugine. Kanjeng Nabi ngendika wa ma tawadhu'a lillah illa rafa'ahullah. Sapa sing gelem andhap asor nderek dawuhe Gusti Allah, insyaallah bakal dunggahke derajate marang Gusti. Alhamdulillah. Mulane aja semang arep sombong. Hayo sombong mergo ganteng, sombong mergo ayu, sombong mergone raine mulus padane. Iya nek umure 36 padane kaya kula sakniki Pak Bu, kula 36. Hayo raine jek lumayan. Engko nek wis diwalek angkane 36 dadi 63. Sing plisketan ora ming roke nganti tekan raine barang. Apa sing arep dibanggake. Mulane nek teng ngene lagu singiran niku jarine ngeten. Aja dumeh ayu banjur doke. Sik to Bu, aja kesusu terkedung to Bu. Ya, senengane kesusu terkedung nih saking semangate. Kula tak mireng suara suwantene Bapak Ibu riyen nggih. Cobi ibu-ibu riyen. Aja dumeh ayu banjur dok eling tuamu ompong peot randuwe. Seperti suara jatuh cinta. Kita beralih ke bapak-bapak. Ojo dumeh sugih banjur dosa. Bondo iku mung nyilih kabeh bakale. Ibu-ibu wau suara jatuh cinta, bapak-bapak suara jatuh tempo nyuwun pangapunten. Sing penting semangat. Pancen biasane nek ting dalem sing suwantene inggil bapak napa ibu? Oh ya wis berarti pas. Sareng-sareng kali grup sholawat. Qatrun nada monggo. Shallu ala Nabi Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli daiman ala mada. Wal ali wal ashabi mawqata wahada. Wal ali wal ashabi mawqata wahada. Ojo dumeh pinter banjur dokemin. Pinter yen ra bener uripe bakal kebling. Ojo dumeh melarat ngaji ora gelemang. Ngaji yen ra mangkat rugi donya lan sareng sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi mawqata wahada. Wal ali wal ashabi mawqata wahada. Shollu ala Nabi Muhammad. Mau ngaose duki napa Pak Bu? Intinya hari ini judulnya adalah kita harus rendah hati tapi jangan rendah diri. Rendah hati nggih. Kula panjenengan ajeng ngono apa sing ajeng disombongke, walah omahe apik sombong. Napa niku jenenge mobile apik sombong. Wong kabeh niku kagungane Gusti. Jo meneh mobil, HP, omah dhewe niki awak dhewe ya kagungane Gusti. Sing sugih aja sombong, sing ora sugih aja meri alias iri. Kan ngoten. Tanggane munggah kaji awak dhewe melu munggah tekanan darahe mumet. Tanggane bangun omah mencret.
Bahaya niku. Mulane wong iri niku wong cilaka donya akhirat. Mergo ning donya rasane kesiksa, sesuk ning akhirat bakal di Kula sok bola-bali matur ngelingake awak dhewe niki. Bendinane ben rumangsane ayem. Sing sugih ujiane lewat bondone. Sing melarat ujiane ya lewat lek ora duwe bondo. Sing sugih duwe bondo, bondone arep dinggo taat apa dinggo mak. Sing melarat arep tetep sabar apa arep kufur. Sing sugih arep welas karo sing ora duwe apa arep sombong bedidil. Sing melarat arep tetep syukur apa arep meri. Kan ngoten. Dadi wis Gusti Allah niku wis pas. Cobi. Ampun rumangsa wah wis padha-padha nyambut gawe kok ndeknen kok dhewe kok tetep kaya ngene kok kono sugih. Wah, kono ke mesti ngingu. Ya, kuwi jenenge wong iri. Kan ngoten. Dadi sugih melarat niku kabeh pun diatur karo Gusti dhewe intine ndonga lan ikhtiar wong dene hasile tawakal marang Gusti Allah. Cobi nggih. Ana lanang wedok sing hamil lan